Nyoteng. Thank you.
Thank you.
Pandemi. Dan iki kat biyen ki arep reokan terus. Iya. Nang jarene makne gampane ora lumpuh. Marai aku, marai iki. Mak iki lek ora nanggap reok ki nanggap opo? Ora jelas, Bu. Iki nggih to? Iki nggih ngono. Anu, peresmian. Peresmian teh baru nggih. Peresmian terop, iki lho terop lho. Anyar teh kali. Acarane iki warga masyarakat Limaron nggih memperingati tahun baru nggih saking Bapak Lurah kalian Bapak-bapak tamu kalian Ibu-ibu nggih nglumpukne masyarakat Limaron. Lah aku ra nduding ngene kene to masyarakat termasuk mulai tontonane termasuk nyenenge warga. Nah, ibadah. Sopo to wong sing nyenenge gawe senenge liyan? Bakal ditambahi nikmat lan rezekine. Lah aku, jane sapa mawi tanggapane dudu teblok. Ala opo iso. Lah, yang guru mesti kowe-kowe kok. Ya didongane dong. Ya didongane. Tarian. Tarian. Ya, hei, kowe dhisik tarian. Ya iki ora ngapalne kok. Lah aku iki tak apalan sih. Loh, guys. Kowe iki kalaran rambut ungu kowe iki. Enek laron. Yo. Nek sampe suwur. Kagungane warga Maron panjang umur. Sehat selalu, Pak Lurah ya sehat, masyarakatnya sehat. Semua rakyat ora nyawer lah sehat bet. Lah. Pas aku iki, Pak. Heh. Jangan lagi. Baru rawatan. Mangan enek laron dipangan cuyu. Eh ora oleh. Larone wis kangge kok. Laron sak donya ki diborong kongge kabeh. Wis ora iso gawe laron. Alon, alon. Hah? Alon. Eh, kowe sesuk gantong ele. Wis ta wis gajah duduk iki aja. Kok ora atimu kok meditong sakti ya. Wah, nemu kok pasti.
apa sih ngeron? Oke lho ya. Leron. Iya, sapa? Leron iki sapa? Tanggoku. Leron, bokonge dicapai cuyu. Iya. Pada masyarakat maron. Ya toh, ron padha. Wonge ayu-ayu. Iya. Genah. Kowe karek kowe. Silakan. Lulusan Darul Falah. Silakan. Darul aku. Lulusan tebu kirang kebrongot lulusan pondok nolong sandal aku ngono pondok suwi lah yo pitianan tebu ireng iki 4 taun jombang ngono iki wah ana modal 4 taun ayo modal tabul S guys aku tak pariyang ngomong karo iso tuku pralon gone lek jebeh. Iya. Moga-moga wong marang seger waras kabeh. Yo. Aku balik kok ngene iso. Ora ngerai lho grebane. Tentang ngebul gone lek jebeh. Kembul, wih, helmnya dibuka suaranya tinggi. Tenang, bul. Itu yang biasa syaratnya, Syaratnya kita jumpir balik tenangan. Tenangan tampilkan yang terbaik dari masyarakat marot dan warganya terhibur. Pak, kan tok mesti metu diri. Ya, tenang. Lek orang metu kok orang yura patut. Iki kok ngomongin Pak Ketok metu. Heeh. Metu tenan kok ya. Iya, metu. Ning lewat buri yo. Bale. Ojo. Ojo. Ye. Ale siji yo dong aku. Apa? Dong apa, Bang? Aku karo pacare kene iki salut. Regane biyen wong iso wong rabi ki metu. Saiki boso wis rabi. Ya, Bang. Kalau kaya kecet ora ngumpul-ngumpul kan. Pacare. Jelas ora metu. Modele di wong e. Pokoknya di waktu itu.